Nesta Karisma, yuk. Gayeng. Kutoka sekarang mayang iki garap sepati pokoke sing aneh-aneh iki. Ning kok enek Mbah Paijem barang ya? Mbah Paijem ki sapa to Mas Jan? Yo dolanan dakon kon. Watu item tem cacahe pitu. Mbah Paijem jem nang alun-alun. Lah ya ning alun-alun ngopo to Mas? Dodol wedang. Oh, dodol wedang. Lah kok ndadak ning alun-alun ya? Nang kono lah ngon rame. Oh, ngon rame. Kulino sabane pendek lalun-lalun. Iki ngene, Dik. Pak Kamto saking bandar ngersakne nyidam sari. Nyidam sari. Iki tampil beda tokek Sekar Mayang. Lek Saimin, kami persilakan ke sini, Lek. Iya, ben ketok. Dadi gerong ya ben tampil ning ngarep ora ning mburi terus. Wis wae. Sendale diagem. Oh, mangkate melu tokek ke brengose dilengani kok. Lah, dilengani ki napi kok ya, Mas? Ben mencirit. Mencirit. Nah, iki iki sesepuhe tokek Sekar Mayang. Nggih, niki kapureh napa, Mas? Oh, niki ngaturne bawa nyidam sari niki dibenakne riyen to Mbak Mbak balapan kaya iki ngopo kaya korden kok diragoi lho iki lho iki sing jero iki yen disoting kan ra patut lah iki telaline iki ya iki aja dawa-dawa ya ora ya ben pasnya wilujeng dalu lek Saimin nggih wilujeng dalu Mas Ketel piye kene kan dereng tepang dalu poro-poro pepundhen sami rawuh utawi lenggan arep atur pambagya karo bowo kowe iki wis pokoke arep nepang ning kene wis tak kenal nih santai wae lah wis mbok kenalke aku ki sapa jenenge lah ya niki namine Lek Saimin asline saking Sukarjo Sukoharjo lah ya Sukarjo Sukarjo ala tanpa rupa menika geronge tokek kok ala tanpa rupa iki yo gak bagus e kaya entuk ala tanpa rupa lah ya apa arep bagus e kok ngene ya dipaidu kahanane sepeda ya ora apa-apa le karo jenengan ya bagus Pak Desa Imin lan jenengan MC kondang orang meeting celoreng lah mripat murun tau dipresake lah kena kaya ngene gaule ya we wah jan iki kaya sepet weton ngendi iki entuk sepet terus digudhoke yang bawa lek jan bagus tenan nek ngene iki jam sari ya kowe rekake pakku iki mbokku pegah aku mbok e anake sampeyan iki mama mama gawe gendar mbahmu Mas Gepeng, iki ayo bawa ini kok perlu malah wong telu. Iya. Tak hanya aneh sih. Iya, wah bagus sih, singgah. Loh, aku arta yang ngulemu kaya Mas Toke. Kejari anak ayo, di los-los yang meneng ayo no lo. Iya, iya, karo tengok-tengok. Aku ngadek Pak Lunggo. Aku anake. Oh, anak. Wis dik selapan rekak. Selapan anake kapan? Pakake. Oh, lah iki wis jan iki. Iki anak kurang ajar nek kaya ngono kuwi. Rene, Pak. Pripun? Pak. Mak lanang tak piceti ngono, Nak. Punten Mas Tokek. Pang. Apek, Pak. Aduh, wong ayu. Sing ayu sapa, Pak? Dika. Mbok e? Heeh, mbok e. Iku. Aku yo kleru. Anak dek kurang aja kudu ibarat Pak e katarak. Aku yo kleru, melu-melu kowe, Nak. Padha ra genah. Iya. Kulinayan mulai gonceng. Lah apa ya ora untung aku atase aku digoncengi karo Ipai.
pepu janeng ati. Apa wis ra seneng duwe anak aku to, Mbok? Mijet yo gulu koyo ngene.